Al-Fatihah. Wa an Abi Musa, saking sahabat Abi Musa radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anhu saking Abi Musa. Qala dawuh sapa Abu Musa, qala dawuh li marang ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala aduluka apa toh ora nuduhake sapa ingsun ka ing sira, ala kanzin ing atase gedung, min kunuzil jannati saking pira-pira gedungi swarga. Fakultu maka ngucap sapa ingsun bala inggih ya Rasulullah. Kula dawuh sapa kanjeng Nabi, utawi gedungi swarga iku la haula wala quwata illa billah. La haula ora lekodaya sumingkir saking nglakoni ora lekodaya saking ora lekodaya iku maujud seorang doyong ngadoi maksiat iku maujud, wala kuwatan kekuatan iku maujud, atau wala kuwatan kekuatan nglakoni ibadah atau kekuatan nglakoni taat iku maujud illa billahi angin kelan pitulungi Allah. Muttafaqun alaih wal Bukhari wa Muslim. Sahabat Abu Musa niki ngriwayataken hadis Dapun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam datang Abu Musa, apakah saya tidak menunjukkan kepada kamu gedung dari beberapa gedung swarga, artosipun inggih menika gedung niku rumah ageng gudang gedung niku. Sahabat Abi Musa inggih ya Rasulullah, napa gedung swarga niku napa? Dipun kanjeng Nabi, gedung swarga menika la haula wala quwata illa billah. Gedung swarga. Dados inggih menika orang-orang kaya nih hakikate benjing teng akhirat niku tiyang sing kathah zikiripun niku. Mas la ilaha illallah ke afdalu dzikring Fatihah kata sangat juga la haula wala quwata illa billah. Apa malih lek susah ngoten, susah ngatahkan maos la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah maknanya kita mboten gadah kekuatan napa-napa, kita niku saged menjauhi perbuatan dosa sebab pitulunge Allah, bukan karena kekuatan kita. Kita saged taat datang Allah, kita saged ibadah, kita saged ngaji niku sebab pitulunge Allah. Lek tiyang menika mboten asal hidayah saking Allah, mboten asal napa niku taufik saking Allah, pitulung saking Allah, tiyang niku mboten saged hadir teng majlis ilmi, majlis taklim, majlis ilmi, majlis zikir, terus salat jamaah. Tiyang niku umumipun tiyang niku menilai perkara niku dengan urusan duniawiyah. Dia niku mengedepankan urusan duniawiyah, memprioritaskan urusan duniawiyah. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Katapun tiyang niku memprioritaskan kehidupan duniawiyah. Contoh mawon, panjenengan jam 3 malam mungkin teng pasar sampun rame, mungkin jam 3 malam terus gedong niku tesih dipun tutup nggih pintunipun niku, saling boten-boten tiyang
jam 3 malam tiang dereng nopo-nopo teng pasar rame, kadang salatipun wonten sing boten salat, wonten sing bablas. Kalau kados salat jamaah nggih niku sing hadir menika disukani perkara duniawiyah niku tiang akan banyak yang hadir. Maksudipun nggih, misalkan mawon siapa orang yang sholat jamaah Isya teng Masjid Sro Gedong, siapa yang hadir dipun sukani 100.000, mungkin masjid badhe kepek, badhe mboten muat. Wonten gudang garam antum pinten ndak riyo nika? Pinten? Kali dosa sek-sekanipun boten karuan nggih. Malah wonten sing gideg-gideg, wonten sing pecah niku bal tu'thirunal hayatad dunya. Lah berhubung tiang salat jamaah, tiang ngaji niku asal ganjaranipun Allah. Lah tiang niku boten peduli, boten purun hadir. Sebab niki butuh diterima, ditangkap dengan keimanan, iman ingkang sampurna, ditangkap dengan hati yang bersih, dengan keimanan. Kan sedikit sekali orang yang iman niki. Tiang muslim niki tentu mukmin, mukmin kelas tinggi malih. Tetes persoalan akhirat niku karena ganjaranipun Allah, sebab ganjaranipun Allah tiang niku mboten peduli niku. Ma indallah, apa yang di sisi Allah tiang niki mboten peduli. Nang ma indanas, di sisi manusia tiang niku peduli. Contoh mawon, wonten tiang sugih badhe andum di 100.000, mungkin sing dugi mboten karuan kathah sek-sekan. Namun salat jamaah asal ganjaranipun Allah tiang boten peduli. Padahal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakaatani qabla subhi khairun minad dunya wa ma fiha. Salat 2 rakaat saat dari subuh niku langkung sae daripada dunia dan seisinipun. Ini pada sah sunnah. Normal salat jamaah. Dengan arti malih mungkin amal soleh niku langkung sae daripada dunia dan seisinipun. Berhubung imanipun tiang kathah-kathahipun lemah, mboten batas iman, iki urusan akhirat ibadah niku ditinggalne saenakipun piyambak. Tiang mboten peduli salat, mboten peduli poso. Lah lek tiang niku disemrapi kalih Allah ganjaranipun, masjid niku mboten amot nggih, mboten muat. Majlis taklim mboten muat. Berhubung kalih Allah niki mboten diketokaken niki lho, tiyang mboten peduli. Manipun la haula wala quwata illa billah, kita menika mboten saged menghindar saking kemaksiatan, mboten saged menghindar saking perbuatan dosa kecuali pitulungi Allah. Kita mboten saged melakukan kebaikan, mboten saged taat dhateng Allah, mboten saged ibadah dhateng Allah kecuali dipun paringi pitulung dening Allah Subhanahu wa taala. Terus kita niki mboten gadah daya napa-napa niku. La haula wala quwata illa billah. Jangan tiang terus misalkan mawon biarpun sukses mengatakan ini dari usaha saya, dari hasil saya. Kalau piyambakipun dening Allah diparingi stroke saged napa? Sakit stroke, kalau piyambakipun diparingi Allah edan saged napa? Saged diparingi dening Allah ambruk saged napa? Terus kalau kita menika introspeksi pada diri kita menika, kita niku angsal anugerahipun Allah. Anugerahipun Allah kita diberi nikmat oleh Allah, kita mboten minta. Terus kita menika dipun lahiraken Islam iman, kita mboten minta. Niku nikmat sing paling utama. Dan niku syarat tiket mlebu surga.
Terus nikmat Allah ingkang diberikan datang kita menika kathah sangat. Nikmat Islam, iman, nikmat kesehatan, rezeki dan lain-lain. Napa angsal mripat kita kalih niku ditumbas 100 juta. Sak miliar mboten angsal. Sak triliun mboten angsal kecuali orang bloon sing angsal nggih. Mboten angsal tiyang niku menjual organ tubuh mboten angsal sebab niku milikipun Allah. Napa angsal tangan kita dipotong ditumbas 1 triliun. Mboten angsal. Pada diri kita menika kaya sekali. Cuma manusia menika ingkang syukur menika sedikit, ingkang menyadari niku sedikit. Kecuali tiang tolol ngoten mawon ingkang ginjal dijual napa 100 juta nggih. Wonten malih saya cerita malih wonten tiang kedanan napa game ginjali didol damel tumbas game terus sekitar 3 hari game ilang niku lho. Kita mboten asal ngoten niku. Terus kalau panjenengan kepengin sugih niki ngatahkan zikir mawon. Mas la ilaha illallah. Mas la haula wala quwata illa billah. Mas astaghfirullahal azim. Mas sallallahu ala Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Atau subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Niki lek pengen sugih niku mas zikir niku. Biji teng akhirat niku sugih. Niku janjinipun Allah liwat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kanjeng Nabi niki mboten mengucap kecuali ingkang ngersakaken menika Allah. Terus mboten ngapusi lah. Kalau tiang niku pengen sugih, tiang ngatahkan zikir. Zikir niku gampang kalian jagong zikir. Ati ingat datang Allah zikir. Manusia menika selalu digodok oleh setan ya. Setan niku yajri kama dam. Setan yajri majrad dam. Setan niki nggodha manusia niku kados darah mengalir niku. Kita mboten terasa darah mengalir niku mboten kerasa. Kita digodok setan niki mboten terasa. Atau selagi manusia hidup menika tidak bisa dipisah dengan darah. Maksudnya malih selagi manusia hidup niki mboten saged tanpa digodok oleh setan. Ketika tiang tidak digodok oleh setan niku lho. Ketika turu niku setan mboten godho. Wong turu digodho napa? Paling digodho weden-wedeni mimpi sing elek-elek paling ngoten niku tok. Kedua inggih ketika tiang mas Quran. Ketika kita zikir niku lho. Ketika azan setan belayu kebirbit, ketika komat setan bau kebirbit. Mungkin ketika tiang niku Allahu Akbar setan dugi malih. Ketika Allah Akbar yang solat Pak ilingo Pak nggih sampean dikek kelambi neng di unsur kaza wa kaza sampean dikek kunci neng di. Kalau setan kan eling napa-napa sehingga ketika tiang solat menika lho barang sing lali-lali niku eling, barang sing mboten dipikir niku eling. Namun solat jangan didamel ngeling-eling nggih, mboten asal ganjaran niku. Yang sholat temal ngeling-ngeling dia kunci neng di kelambi neng di repot. Siang niku selalu digodok oleh setan sampai akan meninggal pun juga demikian. Naudzubillah min dzalik. Lah tiyang musuh setan niki mboten levelipun, mboten bandinganipun. Setan saged ngilang, saged mulah malih rupa. Setan bisa melihat kita mboten saged ngilang. Kita mboten saged malih rupa. Kita tidak bisa melihat setan. Setan saged melihat kita. Kita musuh setan niku mboten selevelipun, mboten bandinganipun. Cobi misalkan mawon tiang perang. Kita tidak bisa melihat musuh. Musuh bisa melihat kula. Kan jelas kalah kula menika.
Kula mboten saged melihat musuh, musuh bisa melihat kula. Kan jelas kalah kula menika. Lah kita dengan setan juga demikian jelas kalah. Kecuali angsal pitulungi Gusti Allah. Mari kita kan maos a'udzubillahi minasyaitonir rajim niku lho. Badhe mas Quran mas niku. Setan niki sanes levelipun menapa menungso. Dados inggih menika kulukum ra'in mas'ul ar-ra'yati. Setan niku nggodha mripat kita, kuping kita, anggota tubuh kita sing lakon sing boten-boten ngakon sing elek-elek. Sing ngajak elek-elek niku setan. Namun mungkin setan pinter malih. Ngajak apik tujuane elek, diangkan salat sunah napa kan riya. Lah dosane riya niku lebih besar, lebih bahaya daripada pahalane pun ibadah niku lho. Riya kan syirkun khafi. Syirik sing samar, menyekutukan Allah ingkang samar, sebab ya pun ibadah datang Allah lan tujuane manusa biar di alam ni kan elek sangat. Carane pun kalau misalkan tiang aku tak solat, aku arep sunah, engko beti dianggap wong khusyuk, arep gak sasunah piye, aku sasunah engko beti riya. Ya sing saya salat sunah mawon namung berusaha untuk ikhlas. Ikhlas yang kita dipun usahakan. Ikhlas niku dipun ucapaken ikhlas, nilaiipun ikhlas niku hilang. Aku lho bantu sampean wis ikhlas Mas. Kok sampean kali kula panggah ngeten mawon, niki nilai ikhlas hilang. Ikhlas yang tahu namung Allah mawon. Ini ki kula badhe mengawali musim niki kita menika wonten virus corona nggih. Yang mana pemerintah niki meliburkan aktivitas sampai tanggal 29 gitu. Itu sampai teng Jawa Tengah pengajian diliburkan. Salaman mawon niku. Tiyang niku wedi kele salaman sakniki niku. Wong sing ngerti-ngerti panjenengan ajak salaman niku wedi niku. Kula bawa piyambak nggih diajak salaman rada wedi niku. Aturan pemerintah kita menika sampun kumpul-kumpul ulama Al-Azhar niki berfatwa inggih menika sampai te Masjidil Haram niku sepi nggih, jamaah sepi, salat Jumatan sepi teng omah niku rukhsah. Terus kumpulan-kumpulan niki instruksi dari pemerintah menika dipun tunda rumiyin sampai tanggal 29 ya. Kalau mungkin niki pun aman kita kumpul-kumpul malih. Dipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sami'tum bi ta'un bi ardin fala tadkhuluha wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju minha." Kalau kamu dengar penyakit taun atau wabak, kata tiang yang meninggal dunia jatuh di suatu daerah, kamu jangan masuk di daerah tersebut. Itu ikhtiar. Dan bila mana kamu menika tinggal di suatu daerah, lantas ada penyakit taun, niku jangan keluar. Kan tetap ingin menika teng daerah mriku ngramekaken teng mriku, jangan disuwungaken. Bila misalkan mawon disungakan kan repot, gaduh. Tetap temeriku. Dengan catatan kita takwa datang Allah. Dengan catatan kita tawakal datang Allah. Dengan catatan kita berdoa. Seniku telir boyo ketika wonten taun Al-Mafrulah Kiai Marzuki niku nganjuraken datang santi-santi pada sholat jamaah niku mas
li khamsatun utfi biha harul waba'il hatimah al mustafa wal murtada wa ibnahuma wal fatimah. Dibaos niku nggih. Kalau tiyang sepuh kula Lirboyo niku diputeri kalau maca ayat kursi tiap pojok diadzani dan dikomati. Mungkin sah pun mantun tengah-tengah diadzani dan dikomati. Lah muteri namung mboten kados tawaf nggih. Lah kandeng kiri ku muteri teng kanan ngeten. Muter teng kanan ngeten. Terus itu merupakan ikhtiar dan tawakal datang Allah dan iman bil qadar khairi wa syarihi. Kita ikhtiar kita betul mendatangi datang tempat yang ada taunnya pun wabai pun tawakal kita betul lari saking wabak niku wau tetap kan temeriku tetap teng Kediri misalkan teng Sogedong aktivitas seperti biasanya. Namun kita berdoa tawakal dan takwa. Wonten hadis malih lajeng sebut la adwa, tidak ada penyakit nular. Niki perlu keterangan la adwa, tidak ada penyakit nular. Maksudipun ingkang ngersakaken wonten penyakit menika Gusti Allah. Kalau penyakit menika dihubungkan nular-nular, sekarang orang yang pertama niki nular saking pundi? Misalkan Zaid, misalkan yang Cina niku wau nggih teng Wuhan, misalkan Angka Wijaya misalkan mawon kena penyakit virus pertama niku nular saking pundi? Kalau penyakit menika nular la adwa. Maksud al-mu'assir huwallah, yang memberikan penyakit menika Allah, yang memanfaati Allah, yang memadoroti menika Allah. Ketika kita berobat niki jangan sampai menekotkan obat merasakan, jangan sampai menekotkan dokter merasakan niki kufur. Yang merasakan menika Gusti Allah, yang memadoroti menika Gusti Allah. Niku hanya lantaran mawon. Misalkan tiang dikepul sakit, memang Allah mengendaki sakit. Lah Allah mboten lagi sakit dikepul mboten sakit. Ini salah satu contoh. Namun wonten hadis terusipun malih wa firra minal majzum kama tafiru minal asad, supaya kamu menjauhi